Pal. Hahaha, asik. Ngapa dibuang? Terus nggak nyaman, buang wae lah. Ya mantan wae dibuang sampah. Asik. Ayo ning arep dolanan kelereng. Ayo. Yo pro konco dolanan ning jaba. Padang bulan padang koyo rino. Rembulan nek sing awe awe. Ngelingake ojo padha tujuane. Yo dolanan yo sapa melumu padang bulan lho. Di kelerenge Iki lho. Yo, bagianmu. Piro iki, Pal? Ya dihitung toh. Wis dihitung. Jiro lupa 5 6 7 8. Ya wes kesana ayo lereng wae. Ayo. Ayo nunggu ning kono. Apa jane ning kene? Yang ngiyup toh. Kowe kelingan enggak, Pal? Kelingan apa? Bisa kan kita asilin kene lho, Pal. Oh, ya kelingan oh. Kan awake dhewe agek lulus tahun wingi. Kelingan apa wae kowe sekolah ning kene? Wayahe ngaso jajan ning kantin. Mangan bakwan, enteke 7 ngomongnya 3. Weh, busa kowe, Pal. Tapi genah karo kowe. Apa iya? Apa iya? Genah-genah bakwanmu ditotal petik seorang diemplok. Hahaha, gacek kan eh. Kelingan kan? Ya, aku kelingan. Ayo pindah rono yuk. Ayo. Ayo. Jal kelingan apa ora? Sapa wae jeneng guru-guru ning kene? Ya Bu Kuri, Bu Semi, Ya Pak Ali, Pak Ngut, Bu Suwarni, Bu Uci, ya Pak Tukiran, Pak Pras, terus Bu Putri, Bu As. ya Pak Herman. Guru sing kowe senengi sapa? Ya seneng kabeh. Ah tenane, engko ngapusi. Salah siji wae to, mosok kuwabeh mbok senengi. Peh, piye to cah itu? Ngene lho, Pal. Guru-guru nang kene iki ayu-ayu, ganteng-ganteng, ana sing kurus, ana sing lemu, ana sing Sing single, enek sing double. apa iku maksude?
Mbok apa ya aku ora weruh. Oh, takon Mas Betty wae. Paling DN weruh. Ya weruh lah, DE sutradara plus konten kreator. Oke, guys. Jadi, ya kuwi mau kabeh guru ya tak senengi. Setuju lah. Mergone guru kuwi sing ngeki ilmu supaya iso nulis, iso maca, men uripe iso maju. Ning ora ning sekolahan tok awake dhewe golek ilmu. Terus aja lali ning omah ya sinau. Tumben kowe mudengan, Bang. Ya kuwi mau mergo sinau. Nah, ya wes balik yuk. Wedhus kurang tak arepke. Lah cah lanang kok ngaritan. Ya wes, ayo selak surup. Yuk. Terima kasih guys, kami sudah siap. Ini udah jalan ini. Lu itu mana sih kamu?